alhamdulillah. Saderengipun kula sak rombongan ngaturaken uluk salam kula nuwun wonten ing lalatan inggih menika pun Desa Candirejo RT 4 RW 2 Kecamatan Pringapus Semarang. Iya Mas. Iya. Wontene awake dhewe bengi iki Ga sapa? Jenengmu ki sapa? Meka. Oh iya. Kowe nek tak undang Tiwik ora gelem tak kethake kowe. Iya. Ngetake kok sak geleme dhewe ora apa-apa. Mau le adus ning sebelah kono. Iya, dadak numpak mobil. Iya, mergo ya ana kendala nggon bagian pam. Ning ya ora apa-apa ning nyatane ya aku kelakon adus. Kelakon adus tur kelakon bajul cewek barang kowe ya. Oh sing ngakon kowe kok ora. Aku ya ming melu-melu kowe, wong kowe muni cewek, ngono aku ya ming aku ya ming ngono aku malah tok jiwiti entek lengenku. Ya sorry ra. Atur kula nuwun. Ana ngersane. Ya ki ana ngersane, ya ki panjenengane Ibu Haryati. Heeh. Ana ngersane keluargane Ibu Haryati, ana ing kene ana ing Laladan Candirejo RT 4 kok per 02. Per ki apa? Per ki kaya nek tensi ki lho. Wo ngono. Iya, kandungan darah merah karo darah putih. Tensiku 90/80 iki mah. Tenane, tenan. Ah kok kowe ora munggah-munggah darahmu, mongko aku rumangsaku ya wis gawe perkara terus. Mbok. Kudu dicacake ya. Ya iya sesuk. Mulane kuwi ya. Bengi iki ujube apa? Ujube ya kuwi tasakuran pernikahan panjenengane Kang Mas Bagus Tri Yuli Nugroho kalian ingkang temanten putri nggih menika pun sesilih pun Mbak Tri Anawati. Wo serasi jenenge. Ha iya. Sing kakung kekasih Mas Tri Yuli Nugroho, sing putri sesilih Mbak Tri Anawati. Ki mesti anak ketiga, ya urung mesti to ya. Nyatane Kimpul ki anak nomor 2 dijenenge Kimpul Tri Pamungkas. Kimpul Tri Pamungkas ha iya. Komplite Pawira Tuklun. Pawira Tuklun ki sapa meneh? Ayo Kimpul kuwi. Iya, iya. Ki awake dhewe ndongake ana ngersane Mbah Harti almarhum. Mudah-mudahan ya muga-muga ya besok dipapanke ana sisine Tuhan Yang Maha Esa ana ngersaning Gusti Kang Karya Jagat papan sing paling kepenak ya. Terus ya dipapanke ana ing swarga loka ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya. Iki ya ana ujube ya semoga dimudahkan rezeki kalau mendapat kerja lalu menikah lalu menggelar wayang kulit. Oh nggih alhamdulillah nyatanipun sampun kasembatan menika kula wau. Ya. Iki mawawan ya wis ya wis wayangan ning kene. Dalange menjane Ki Raka Mas Ki Sulis Priyanto ya Ki Sulis Bronjong. Oh iya. Bronjonge ngangkut wedhus ora? Ora. Nyunggi pakan dhewe. Iya. Ora apa-apa. Ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya. Ya awake dhewe nderek jurung pamuji iki ana uleme kok gak. Apa? Ya ana. Mas Nugroho dan Ana. Ya. Iki wis kelakon dhaup ana ing nalikane tak golekane. Akad nikah nalikane tanggal 22 Juni 2023 mapane ana Kudus. Oh ya, ya. Kuwi akad nikah Kudus ora kok mapane ning Kudus lha nek adoh timen ya. Arang aku kira tau maca ulem kok ga. Sok gawe ulem. Iya. Ya yo sok nek teko wektune. Iya. Iki
pengerbape awake dhewe ya ora suwe meneh bakale lungguh ana ing sasana sasana pinanganten. Sapa sing muni sasana loyong? Wah. Lungguhna ning kon kising kok kowe. Ora. So nek ora sah ditonjo. Ora sah dipunjung, iya. Wis dilakoni ya ki wayangan lokasi acarane ning Desa Candirejo RT 04 RW 02. Iya, Kecamatan Pringapur Semarang. Ya muga-muga awake dhewe ndongake, muga-muga panjenengane Mas Tri Yuli Nugroho lan Mbak Trianawati anggone wis kelakon ambut silane ngakrama mangun bebrayan iso langgeng selawasing urip saka donya begja donya ya begja akhirat. Amin. Dadi ya tekan swarga isih menjalin hubungan suami istri. Ayo kudu ya iya. Mergo sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa suci. Iya. Nganti kaya kowe wis nglakoni omong ngono kuwi. Weh. Iki le ngandani wong-wong sepuh kaya. Oh iya, manut ya. Semoga Allah menghimpun yang terserak dari keduanya, memberkati mereka berdua, meningkatkan kualitas keturunan mereka, menjadikannya pembuka pintu-pintu rahmat, sumber ilmu dan hikmah, serta pemberi rasa aman bagi umat. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, iki dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane ngijabake putrine ya kuwi beliau menjane Fatimah Zahra karo menjane Kanjeng Ali bin Abi Thalib. Oh ya ngono. Ah ya mulane iki dadi tulodo sing becik tumrap sapa wae sing arep manjing bebrayan kuwi ora kena. Siji kok wis bar ijab chattingan karo wong lenang liya ora kena. Nek sing lenang ora apa-apa. Bisnis kok. Nek sing wedok ora kena, mergo atine wong wedok iki nggo wong lenang. Nek sing lenang WA wong wedok liya, bisnis tak omongi bisnis. Kayak sing di WA kuwi wis duwe bojo urung? Ya wis ning kan urusane bisnis. Aja dipadhake. Nenek kaya jiwang ki wedi ki jolan. Lah kena wedi ki jolan kaya. Kuwi melek iso duwe trah, iso duwe keturunan trah kaya ayo ora apa-apa. Iya. Nyatane ya pancen ya bejo tenan. Mbok kuwi dhisik diwaki apa? Iya. Dijengges. Ya iki ya ana pamundutan sing wis mlebu. Saka Mbah Lurah Haryata minta gending kubu kasmara kalian perahu layar dibawoni yang nyanyi Mbak Agnes. Oh ya, sawer 200.000. Nggih. Salam budaya untuk masyarakat Candirejo, salam sehat selalu. Nggih, amin. Lestari budayaku ya. Terus iki ana saka kepanitiaan minta podang kuning. Kalian jenang gula ingkang nembang Mbak Mega. Oh ya, ya dibawani. Pak Haryanto usaha mebel Dewi Mulya. Nyuwun yen ing tawang ana lintang mawi bawa. Oh nggih, ya. Matur nuwun sawer 200.000. Iki mau aku ya untuk piweling. Heeh. Nalikane atus ana daleme Pak Lurah iki nyuwun lesung jumengglung. Oh ya sebabe ya ana ing kene iki tlatah kene iki wis panenan. Dadi kaya carane lumbung padi kuwi sing ditutuki lesung. Ora ngono. Iya. Langsung bae. Iki bengi iki gandeng dikancani karo Mbak Agnes. Oh iya. Mbak Agnes Anandasari. Iya. Iki langsung wae tak aturi supayane jumeneng. Monggo Mas, sepoti Mas. Wilujeng dalu Mbak Agnes Anandasari. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Mas Dalang apa Dek Dalang apa
Pak Dalang apa? Aja nek Pak ampun riyen nek Pak ampun riyen. Si Om apa? Oh ya nek si Om ora apa-apa. Nggih, sowan wonten Candi Rejo Pringapus Kabupaten Semarang menika. Wonten dalemipun Ibu Haryati leres. Nggih, leres. Nggih. Menika Acaranipun menika ujubipun nggih menika tasyakuran pernikahan mbanipun Kang Mas. ndhawuhaken ingkang putra. Nggih. Mas Nugroho kalian Mbak Ana. Nggih, leres. Nggih, alhamdulillah menika saged sowan wonten mriki. Matur nuwun sampun nimbali kula kalian panjenengan sak rombongan, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sowan wonten mriki nderek ndedonga kater keluarga Ibu Haryati menika mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Panjang yuswa, Amin. gancar rezekinipun. Ngenjang kek nanggap malih ta. Nggih. Betul toh? Leres niku sing diharapkan ming itu. Lah iya. Nggih. Kagem pinanganten kekalih, mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus cepet pinaringan putra menika ingkang baken nggih. Nggih, leres. Ingkang sampun daup ngoten. Nggih. Sik diharapkan ya kuwi putra ya ta. Nggih, jenengan leres ngendika putra udu momongan. Jenengan ngendikane muga enggal pinaringan putra udu pinaringan momongan. Sebab Apa bedane? Lah beda lah, nek momongan nek putra kuwi tegese anak. Heeh. Dimong, ning nek momongan simbahku kan ning omah dadi momongan. Oh, ngono. Ya. Berarti aku bener ya putra. Leres jenengan bener. Ya. Dan quotes hari ini Nggih, kuwatos Ya, motivation. berapapun mahalnya harga bantal, Iki jeru iki. cakep ngono to. Cakep. Nah. Iki pantun to iki. Udu kuat. Oh, kuwates. Ya. Tidak mampu mengalahkan nyamannya bahu suami untuk bersandar. Iya. Kuwi lho dinggo para suami. Nyamane bojo ki ning bahune suami, Tira. Dadi nek suami iki arep lunga, pundake ditinggal ngomah dienggo senderan. Ya ora, suami itu melindungi, mengasihi ngono lho. Filosofi. Kamu belum dong kok ya? Ya besok dong juga. Besok dong. Apa wis dong? Udah ning urung lakoni aku dhewe. Carane wis dong. Nggih. Oh iya. Ya paham. Modale modal. Saiki udah kelas berapa toh Mas Dalang? Masuk kelas 1 Mbak Agnes. Oh, masuk kelas 1 SMA. SMA, Berarti madrasah. lulus ya, lulus Nggih, SMP. Alhamdulillah. Iya. Lah nek mboten lulus SMP ya ora masuk SMA. Oh, iya. Nggih, mula niku. Pinter berarti ya. Mboten patiya. Lah piye to? Wong kena wis lulus ya berarti pinter. Nggih. Nggih menika caos manglipur katur warga Candi Rejo, katur keluarga Ibu Haryati. Menika penontone ya kathah. Nggih. Nggih, kompak Alhamdulillah, kabeh. Guyub rukune luar biasa, matur sembah nuwun tenan. Pokoke kula wau arep numpang adus iki saka sumuke karek pliket kae ning awak iki. Sangka pame iki ana kendala dadi iki le ngeterke nganggo mobil dilangsir. Wah, jan pancen matur sembah nuwun tenan. Alah nggih. Kompake Jenengan nggih ket nganu to? Non, Ket esuk wau nggih. mbot nek kula mangkat saka mriko iki jam 2. Oh, tekan kene? Tekan kene adzan magrib mergane Boyolali macet. Wes pahit. Oh. Kok metu Boyolali? Nggih. Boyolali tol terus Bawen terus mrene pun dugi. Cerak. Nggih. Menika terus arep kepiye? Nggih. Po bubuk, po piye? Ya ayo. Lah piye to? Lah ya caos panglipur ngono Nggih, lho, caos wau wonten panglipur. kathah pamundutan. Alah kae Pak Sendok kok ya tekan kene. Ya karang beliau ki semangat ngapa? Pecinta budaya dadi ning endi-endi Lah tetep iya. diluruk. Ngregengke matur sembah nuwun. Nggih. Ki wonten pamundutan Mbak Agnes. Mriku Apa? gubuk asmara saking Mbah Lurah Haryoto. Naryoto apa Haryoto iki ya? Mbah Lurah Haryoto nyuwun gubuk asmara. Oh nggih menika Panjenengan. Bapak Lurah Candi Rejo Nggih. Grawuh Nggih. ngaturaken sugeng dalu. Nggih, sugeng Nggih. dalu sugeng rawuh, sugeng midhangetaken. Nggih.
kathah sing pun masuk teng mriki sing nggon HP wau WA nggih kathah. Nggih. Oh, ki wonten pamundutan saking sobat ngebiar. Nggih. Minta lagu tadi udah WA loh Napa? sama kamu. Wah, HP saya di bawah situ. Peningkatannya seperti itu. Oh, iya. Sekarang HP-nya udah gantian gitu ya. Ya enggak Oh, gitu. ijolan. Ya enggak gitu. Kalamangsa sok disekel. Dadi Oh. sing bahaya-bahaya niku tak hapusin wis dhisik. Neng ora nyekel liyane to? HP to? HP Ya, to? HP. HP. Oke. Ya. Tadi minta tembang ke karemananipun almarhum Ki Seno. Oh nggih, jeneng Ya. gula. Bukan. Lah napa? Pak Seno itu suka langgam pelok barang sih. Nggih, oh nggih. Tak anteni. Oh nggih tak Tuh. anteni. Ya. Nggih. Niki sing pundi riyen kang badhe dipun pinangkani? Manut tuh loh. Nggih, wong nggih sing pelek niku riyen mawon. Oh nggih, Sing siap. ngelenyer sih. Ya, tadi Nggih. sudah transfer. Oh nggih. Ke rekeningnya jenengan, ke rekening saya. Oh nggih, tadi Adil toh? rata. nggih. Rata. Separuh-separuh. Ya. Nggih. Dibawani Mbak Agnes. Siap. Nggih. Mbok menawi samangke dipun pinangkani mboko setunggal Ah, nggih. nggih. Engko Nggih. pamundutan menika kathah sanget. Nggih. Nggih, mangga. Sakniki nggih. Nggih, ngenjang-ngenjang. Sesuk nek ditanggap meneh ngono lombokan. Nah. Sepinten Kang Mas? Kuwi gedhe kete wonge ninguk ikete keri. Kita sesak loh. Lobok. Kiraku kowe tan citra Alhamdulillah Mbak Agnes menonton pripun? tembus 6,8 ribu. Alhamdulillah menika saking streaming ya. Apa Nggih. streamingnya? Streaming ki Yusuf Ansor A.K. Yusuf Ansor. Nggih. Oke, selamat. Semoga nanti 20.000 ya. Nggih. Amin. Amin. Marga kok sepi itu niki? Nah iya menikmati suwanten indah. Oh, ngelaras ngono ya. Ngelaras. Nek do bubuk kabeh. Ora Ora apa-apa. ya? Oh, mboten. Lah ya menikmati ya. Ah mriko. Mari. Layang kinawa maruta ambal angen teni Niki langgam tak enteni iki senengane Mega. buat siapa? Ya nggo dheweke dhewe. Alah, ndodok malu. Oh, ngaro aku. Rasa sak ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ora kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha ta? Imbang. Abot kono malah Masa? lah ono gawane liyane meneh. Oh iya betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling ming 2 gram. Lah
3 kilo dhewe nek kuwi. Wasuwe tak Mas Klame, anu Mas Klimen. Oh, ada Abang Klimin ya. Iya. Aku sok melang-melang arep nyebut jenenge iki nek I Kayak sok menggoda aku lho. Oh, to. Wah. Arek nyanyi kimpul. Sok jawil-jawil ngono lho. Rasaku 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 Tulung kopir dicekeli. Lah piye gobek-gobek ngono apa piye? Oh, wis bahaya ndrawasi. Pijer krungu semoyo elingo yen Kopir cekelono ta? ngapa to padha berisik. Ayo kagum gumun. Pahen teni Kledang kledang lakae bocahe menika spesial kagem Bapak Sobat Ngebiar kita, Nggih, Pak nggih. Lisdianto, Nggih. ingkang nyuwun langgeng. Tak enteni. Tak enteni. Monggo dipun lajengke. Tak enteni timbuling sisih langke silaming prau gabus meh wae rasaku arepmu moyo
sekalian acara. Oh nggih. Iya, tak Acara. enteni Nggih. gitu loh. Mas Nugroho menanti Mbak Anang. Oh, Betul loh. Lampun kelakon to. Lah iya. Garek ngenteni gas. Wis paling. Delo-delo iki mau. Biasane limbukan ngene iki sing ngetok terus bar limbukan ke tak tinguk goleki ora Kok ono. wis sepi ngono ya. Kok gara-gara Bali wis ngusuk-usuk rambut teles ya. Kok apal ayo. Lah kulino Piye, nggon wong ewo kulino ngene iki apa? to. Kulino nggon wong ewo Kamu dadi masih di bawah umur loh. Lah di bawah kok aku menek ondok ben di atas. Enggak, Mbak. Anteng. Anu Mbak Agnes. Kuwi nggone wingi. Mirip e. Masa ya padha to. Mirip e. Mangga. Tak enteni kaman rasamu wasaja nadyan nganti sawindu ngarepku satyaku tanpa jamu. Sampun katur Mas Dalang. Nggih, menika wau pamundutan saking Pak Lisdianto sobat Nggih. ngebyar. Betul. Nggih. Kuwi sapa to kok uduk limbuk cangek kuwi sapa? Iki lho. Oh, ngono ceritane. Iya. Dadi yo men ana ikon tersendiri. Terasi ngono apa piye? Ora maksudnya apa cara-carane apa ya? Perbedaan lain dari yang Udu licang ngono. apa? Limbuk cangek, Oh. licang. Heeh. Lah kan disingkat. Ben rasa iku lho limbuk cangek, licang apik ta? Nah, Licang. Sinoebel. Apa? Ya kan Cina jeneng Licang. Apik ta tapi? Sesuk dinggo ya. Sesuk tiga. Iya, iya. Licang suwi. Apa kuwi? Ya wis sembuh. Ah iya. Matur nuwun. Pak Matur Lisdianto. Nggih, nuwun. pun Iki piye nyendikane. terusan? Aku Oke. duduk dulu atau tetap berdiri di sini? Aku masih kuat loh. Wah. Tekon aduk nang kene. Enten. Nangkani pambutan malih. Nggih. Saking Pak Prawito utama Kampung Rambutan nyuwun kadung tresna ingkang minangkani Mbak Agnes kalian Waranggono saking Ansor Laras mugi Nggih. lancar lan sukses ngantos tancap transfer Terus. 250 nggih. Niki kadung tresna. Oh siap. Pokoknya ini Bernuansa cinta iya, malam ini. pokoknya sing nuansa cinta-cinta terus sing slow-slow kita. Jadi menumbuhkan suasana gregeteng ati. Ditokke sikik ya toh. Terus engko sik banter ya toh. Bersama siapa ini Mas Dalang? Ada Mbak Mega dari Ponjong. Dari Ngendi? Ponjong. Oh, poncong Iya. ya. heeh. Ayo. Wow, jauh sekali. Ayo koncok-koncok seperti koncok-koncok. Yo! Sugeng dalu, Adik Santi, Dek Mega. Alah, ya Allah. Pripun, Mbak? Aku kalah dhuwur to iki. Mboten napa-napa lho. Ping kalah dhuwur. Tapi besok masuk di itu ya, Paguyuban Akyu. Paguyuban Namanya apa? itu PS3K. Apa itu? Pesinden 150 cm. PS 3M. Tahu toh? 3M, oke. Pesinden 150 cm. Oke. Aku punya paguyuban itu ya. Berarti- yang 150-an gini. Nanti masuk di paguyubanku ya. Oke. Saya ngukur sik. Aku Iki pun punjul jeli kayak. sithik lah. Iki sak kacek sak senti lah. Aku 149 kok. Oh, satu seket Mega. Ora genep 150 lho. Tak genepi. Ya, kita Yeay. nembang bersama.
Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, Mbak, kagem Nggih. Bu sinten, Mas? Bu Haryati Haryati sekeluarga. Kanggang Kerso. Nggih, ngaturaken ugi selamat buat Mbak Ana dan Mas Tri Nugroho. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Nggih, niki wau nggih kathah sanget pamburutan lagu Mbak Agnes. Nggih. Saking Pak Pak Pung. Oh iya seko wah, sik digawa kowe mau ya. Heeh. Ya. Kowe mau wis. Wane tokke wah. Oh ya wis. Ning WA-ne nomere sapa ta? Ya makane iki Ning mbok ya kula. digawa dhewe-dhewe kok dadak aleman, dadak di Lho, ijolan digawa barang. dhewe-dhewe kok. Kowe mau ki ngecek-ngecek kok ya kan aku ki sok Eh. nakal. Wis pinter nakal ya, Wan. Pabrik, Deng. Kita tunggu 1 jam lagi, boleh? Ya. Ya, 1 jam lagi setelah yang Nggih, satu ini. saking Pak Guru Riyadi Ponorogo. Wong, nggih. Nggih, nyuwun langgam hangenteni dijahi pongke kali Mbak Mega, transfer Nggih. 100.000. Oke. Oke. Nah, Kita FM masuk nang ndi to? Roh, ra ono tulisane masuk nendi ngono ya, Waduh Mbak. lah kok payah iki. Ah, iya, Ra mulo. jelas. Dek, ayo, Dek. Iki pundi rumiyin, Mas? Wadung Tresno iki mau, Kadung Tresno. Kadung Tresno. Pokoke sing nuansa-nuansa tresna. Kimpul diam. Mangga dibawani. Monggo Dek Mega. Arep hari nomengi. Rina wangi dadi ati Dasare Mbak Mega ki napase landung, suarane landung. dawa ya. Nah, Mbak Agnes. Kayak landung pokoke. Piye ta maksudnya iki? Ngene Mbak Waloyo tak nggo. Lan Tanpa tanpa nendra Kok kayane aku mirip ya karo Dek Mega ya? kowe padha Padha to? padha mirip. pesake Silau ngoten gitu, menyilaui. mendelep iya tas dulu dong Padha. Kuwi nek dadi Mbak Yuwadi genah padha. Apa ki sah? Ana sik beda lho. Apane? Apa ayo? Tinggi badan. Kudu Lah apa? Oh ya kuwi. apa? Empuh. Besar kan sih. Pak neurong Mas Roni. tan liya marang slirane Nggonku mlethek apa nih Mbak sikile maksudnya lho sik beda. Nah kowe wis mlethek. Nek Mega yo. Dek Mega urung ora lho. malah luweh parah iki lho. Malah ngelotok. mungkin iki pekerja keras kok Ngidak-idak kasur ya padake. tansah ku Mawang. mawanging netra Jero ati. jero ati kadung tresno Liya. Tan liya. tan liya marang sliramu
satemah lara asmara Pingsut siapa dulu? Langgam Radong. Oh iki berdua. Berdua. Didum. Iya, Iya. gitu. Samerane ora usah ya, Mbak. Aku ra entuk. Ora entuk kan wis entuk dhewe. Endi aku urung entuk apa paket mau Lagune ngadeg kene. mau transferane mau aku ya gur transferan. Oh iya iya. Ora iya. cash. Nang BRI mah. Enggak. Lamat was katon pejane yen bom katon mancara aduh wiragane sinawangan amboseni Yen besengut wimbuh patut nyata jatmi kamrahati aduh lastariya manglila kinggang sarikmo Nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar emas kaya was kencetan rasa sang semengah Iya. Wis do tak omongi kok ya sing do ngeyel. Pripun Mas? Aja sok main do yoga. Yoga apik-apik kok di. Yuk. Karepmu ki do kepiye? Senggaan kok ya. Wes pokoke iki nggone Mbah Waleyo tak nggo kabeh. Ya mumpung ra ono. Ora melu wong. Bacaane sarwa asri coba tenggunan sakur emang wis yen emong kang maswara kita jaga
Apa to iki? Pengen ngopo? Bacaane Nggih, matur sembah nuwun. Sampun asik, isih ana buntute. Isih ana. Sampun kalih lelagon. Nggih. Pun dipinangkani Kadung Tresna iki. Kadung Tresna. Pokoke sing nuansa-nuansa cinta Iya. diaturke Mbak Agnes sekarang Iya, niku karena ingkang- ini bernuansa cinta ya. Nggih. Biar Jumbuh. tambah bercinta-cinta. Nggih. Apa sing dicita-citakan tercita-citakan. Nggih matur. Nggih, monggo. Nggih niki enten pamundutan menika sugeng dalu Masda saking Sobat Ngebyar menika kula wau saking Pak Lisdianto pun masuk mriki Sudah? saweripun 500.000. Oke, terima Nggih. kasih, Pak. Lajeng nyuwun Gending Tresna garwane wong liya ingkang nyekar Mbak Niken matur nuwun. Lah sing ngene-ngene iki spesialise Mbak Niken. Oh, ana spesialise Ana dhewe-dhewe. spesialise. Nek karo wong liya iki Mbak Niken. Ya kuwi pokoke bangsa podang kuning itu kan ahli permanukan kuwi Mbak Niken. Oh, wis ahli Wis nggih. dalam bidangnya. Nggih. Oke. Iki karo sapa-sapa iki mau tembus 6.000 lebih. Oke, alhamdulillah. Iki kali kanca-kanca beto kaos niki kathah. Kaos Mazda kaya sing diagem Mas. Kawas. Nggih. Kaya sing diagem Mas apa kapur ngono kuwi. Kopir. Oh, Ngoten niku. diperjualbelikan. Nggih. Sing Monggo. dawa 80 sing cendhek 75. Niki sire ajeng didum ning gandeng stoke ming sithik ndak kur kuwi eneng-enengan akhire didol. Aku ora dinehi. Monggo, mengke kanca ndi to Mas kelawar nggih. Ukurane napa Enggak sampean? modal banget ya dinehi njare. Sampean ora jenengan ukurane Apa apa? aku tuku? Ora apa-apa dinehi kok ya wajar kok. Ora. Ya. Nggih. Monggo ingkang ngersakaken Niki mau sing apa iki jenenge? apa? Tresna garwane wong liya iki. Wah. Ayo. Oh, gedek-gedek oh. Iki mau enten pamundutan nggih. Nyuwun rewel dipun pinangkani Mbak Mega nggih kagem Mazda. Lho kok rewele nggo aku. Saking paguyuban Riyok Ponorogo Jabodetabek matur nuwun. Di maca sike. Nggih. Wis entek iki. Dinteke. Oh, wis entek. Nggih. Iki wonten pamundutan podang kuning ha iki sing cocok karo Mbak Niken. Nggih, monggo. Nggih. Ini cantik-cantik. Heeh. Monggo Mbak Mau Niken. menampilkan Nggih. yang mana dulu? Mbak Niken 2. Ya, oh, ketoke iki pengedrame amatiran, ya toh. Mesti iki gur banjeli, ya toh. Ora Mbak. Hah? Kuwi wis mayang sawan wis kesel. Lewati kondisi lemah. Yalah, biasane ngopo kok ya saiki dadak ngedram barang trukdes. Kae jan apa-apa dicekel. Wis pokoke Mbak Agnes, Mas Sulis kae apa-apa dicekel, kendang dicekel, drum dicekel, Elok tenan. suling dicekel. Dicekel. Sinden. Ya. Nggih. Nah, nek iki rombonganku tenan iki. Masuk. Masuk. Piro mau, Mbak? Apa nih? 150 cm. Aku biasanya 120. Oh, malah sangi sore sithik ya. Iya. Iya. Kuwi cah TK satu. Iya. Ini tadi sing ngenteni iki nggih, Mbak. Nggih, monggo dipun pinangkani. Saya ngenteni wae soalnya jenengane Mbak Niken ini nek apa minangkani ngenteni iki apik banget. Oke. Men cocok karo nuansane. Aku tak duduk ya, aku ya ngelak barang lho iki aku. Ya. Ini kaose tadi Aku dinehi tenan. Iya. Dinehi kok kon tuku. di Pak dicaosi kaya Oh di iya. Terima kasih.
M to, pandang napa wedok? Ya aku sok M, ya. Oh ya. Lagi M to. Tenan iki. Tenan estu kok. Oke, terima kasih. Oke. M panjang loh. Oh. M ku ora panjang ki. Kuwi sedengan ya Mbak nek M panjang ki. Ya makasih ya. Oke, Laris makasih terus juga. ya. Amin amin. Oke, J. besok ajakin aku terus. Oke, oh siap. Siap. Makasih ya. Tenan loh iki. Bayar engko gean iki. Oh enggak. Ora. Pokoknya enggak. Ya. Terima kasih. Oh, kowe mung sitok kowe mending lah. Oke sing do ngenyang. Eneng sing ngenyang. Oh, Padahal weh, murah loh murah ya. banget, ya. Eh, Ya ora apa-apa. iyalah, ya nek kaya ngene iki selawe lah paring ora ya. Kok ngece lho, mosok selawe. Padha wae ya ngenyang ya aku. Kuwi apik lho kualitasé. Oh, iya. Bahane empuk, elastis, Wah. lembut, Anti bocor. Ya. anti kerut. Iya. Sudah ya, saya duduk dulu ya. Oke, Istirahat Mbak dulu. Tak Agnes. mimik dulu. Kring. biasa sendiri. Istirahat. Biasa sendiri wong tinggal mancing. Kopir cekelono, Cuk. Tak bawane. Bawane kuwi. Iya. Ya. Pak Tunggu seliramu rawuh tangis kang kebak Mbak nih kan. Halo. Ini tadi ada WA masuk. Iya. Dari Mbak Via Alvia Sinden Genro. Oh, Request wisa tresno sing nembang Mbak Niken. Tadi- nyawer ora? Hah? Nyawer ora? Nyawere kepelan. Rasa. Kok ora sah. Mbak Via dapat salam dari Mas Kimpo. Weh. Udu sing kuwi ya, Mbak. Udah kuwi to? Udah kuwi. Lah kuwi barang kok. Ora. Oh ya kok ta? Iya. Dia kan iseng-iseng berhadiah. Ben. Ora apa-apa cah bagus kok. Bagus. Bagus sih singkatannya buat Minton Rawrus. Kang dak pilih tak pilih donya
bar niki nganu pamundutanipun Mbah Lurah kan Nggih. nyepetke. Oh, sing anu. Soale niku ajeng bobok ngoten Sing gelaan gubuk Mbah asmara Lurah. napa lesung jumenglung? Ingkang pundi? Kalih-kalihipun. Oh nggih, siap. nggih. Bar niki ya. Nggih. Monggo Mbak Niken. Salajeng sare Mbah Lurah pun ngantuk. Satu tembang ngenteni iki mengko aja dijaipongke merga iki sing ngripta penjane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono ora ngeparengke langgam iki di ndangdutke dikoplo gak oleh. Monggo Mbak Niken. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumiban jroning kalbu ya kusuma kapujanku tak jaluk citra janji kasirah nimas wang merak hati abang sirot dadi hati rina wengi aku tansah kangen Muga katapotan sasumanding kanthi doang manis lencer kuning Tenan mah itu tenan aku saiki. Jempolku jepit cempolo ya. apa? Jempolku jepit cempolo. Prak piyon. Ora apa-apa. Kan bagus nan. Gledang, gledang, kait teka, ternyata janjimu Iya. datang citra As. lan wisok saumpama aja lali kalih kula. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Ya matur nuwun. Satu tembang sudah dipinangkani menika kalau wau pamundutan saking sinten nggih menika kalau. Wis mbuh mawon sing wis ngenteni. Oh iya Mas, ya. Iki mau sing pamundutane saka Pak Lurah. Iya, pamundutan apa pamundutan saka Pak Lurah. Gubuk Asmara. Oh iya, men dipinangkani Mbak Agnes karo Mas Sulis Bronjong. Oh iya. Ayo. Ayo to Neh. Ayo Neh. Alah. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo Mas Sulis. Ayo. Alah. Ayo Mbak Saras we. Mas Sulis ora gelem kok. Oh, Mas Sulis Bronjong niku niki to saiki. Iya kaya wis Operasi Mbak. Oh. dadi langsing ya ta. Kaya asline. Kendel aku berarti. Wis oplas yo. Neng kae mergane dipantau dadi nggak berani. Oh, gitu. Nganu kok ya udah capek. Iya, dasare le mayang kuwi ngleling lho, Mbak. Kan marep ngulon to panas.
Kuwi nganggo kacamata riben kae, padahal mergo ngantuk karo turu mah. Lah yo nggo gaya kok ya. Stylish. Iya. Nggih, minangkani saking Mbak Lurah. Nggih. Menika wonten gubuk Asmara. asmara. Napa Mbah Lurah seneng ten gubuk ya? Riyen. Kok nyuwune gubuk asmara? Iya. Kaya karang ya pancen wong kuwi Boten kermenane lah. dhewe-dhewe. Paling ora ya hotel ya. Gubuk kewe gebyokan. Nggih ta, Pak? Nggih. Homestay. Nggih, sesaran kalian Mbak Saraswati Angelina. Ya. Wah. Tambah Mbak gelar. Cai. Saiki. Mangga mingkar anu nyingkur. Dadi pangkur. Mbak Sarah senggawa. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan lelampahan kangkang Kimpul kelingan terus lingsem. Salah tingkah deh. Enggak tresna nanang. Ais. Tresna tulus nadyane gubuk asmara. Monggo dipinangkani berdua. Ya, langgam sih. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak doleren neng cagak kebak tulisan warna abang kandang kasih sayang
menika pamunutan apa pamundutan saking Mbah Lurah. Pun Panunutan. pun dipinangkani. Nggih, alhamdulillah. Ngapa niliki jam barang? Ya mbok menawa entek wektu. Dume anyar ngono apa piye? Iya. Ya ya. Anyar rega 75 Piye iki? Jam Ini- pira wesan? Jam 12 kurang isih santai wae. Isih dawa. Ya isih dawa. Pokoke wektune iki bengi iki dawa. Terus lakone ya dawa. Kabeh dawa. Dawa. Dalange Mbuh. Ya iki ada tadi dari Pak Lurah juga. Lesung Jumenglung. oh nggih. Sakniki. Ya Pak sakniki. Kok krungu muni Pak ngono ki. Dadi ketento. Lesung Jumenglung sakniki dipinangkani. Men dikancani karo Koor nggih, koor. Ukur ta? Oh ya. Nggih. Bar iki mawon sing dikancani karo Mbak Yoga sehat selalu. Oh ya. Iya. Monggo Mas. Sehat terus iki. Sehat terus yoga terus. Iya. Spot iki lho, spot. Stop. Stop. Lampu merah. Manut ta? Ya gane karo aku. Manut. Sing Piye? minang- Ngopo mau dadak rembukan? Heh? Rembukan ki mengko. Ayo, Ra Sir, cetha ya, iki rembukane ra iki cetha. dipeloke dhisik lagi mengko sing langsung Jumenglung keri dhewe. Oh, nggih. Men padha karo begitu. bujangan. Iya, beginu, anu So. begitu. Iya. Heeh. Mbak Yoga mau nembang apa? Perahu layar. Perahu layar. Heeh, selendro apa pela? Sak-sake. Apa? Selepok. Oh iya. Apik nek selendro pelaut. Slendro pelok. Oh iya. Selendro ora apa-apa ya. Nggih. Mangga Mas Juang bukai sarah. Perahu layar. Selendro. Iki ya do rembukan meneh. Mbok ya mengko ngono lho. Nek mau kok rembukan wae. Yo kan Ya kancane
Terima kasih Mbak Yoga sehat selalu. Nuwun, Mbak Zoga. Mbak Yoga ki garwane Mr. Bean. Kok iso? Oke Pak Moko. Ganteng lho. Oh iya ganteng. Yo langsung Mr. Bean. Ngeco. Nek upama cilik ngono genah padha. Apa nih? Awake lho. Oh, Iya. lah iki gede kabeh kok. Lah iya mulane kuwi. Padha toh? Padha. Iya. Nah, iki tadi sing pamundutan apa iki jenenge? Apa meneh? Ya ning Tawang ana lintang. Ya ning Tawang. Oh, jenengan pinangkani Kula nganggo dhewe. bovo. Ya. Ibu-ibu ini mboten nggih? Anu itu nanti jatahnya ketika GR. Oh. Wis Mbah Walu ya tenan. Mawi bawa mboten? Mawi. Bawa ngono lho kok mawi le jawab. Mawi bawa. Nah. Mawi bawa mboten mawi bawa. Agak YNTWENLNT. Ya neng ta. Sugeng sonten Mbak Mega iki teng Mega WA-ne. Niki kula kok ijolan kuwi mau HP-ne. Ora saka Mega diteruske ning nggon aku. Oh, ngono. Kula Slamet Ramlan Temanggung, punten mboten saged teng lokasi pentas mboten napa-napa. Tulung teman-teman mangke disenggol nggih. Mungkin nobar layar besar di depan rumah Pak Kadus nggih matur sembah nuwun. Nyuwun lewung kagem penggemar masjid di daerah Temanggung nggih sembah nuwun. Mengke kula pinangkani. Sik dilit ya. Dilit gimana? Suwe apa-apa? Jupuk iki lho teng dlewer. Apane? Kringete. Oh, tak kira. Kok ora ana sing membantu ngono lho, ngapi kok piye. Lah Mas Sulis ora gelem ngadeg. Ket mau sono. Sentakon waratane janji kueleng sumadhat sing tias ingsun
sinak senan bumi langit tangis ing tias nganteni padang bulan Enten piyayi sing suarane angel ngene iki. Ha iya. piye Nggunen conto. Iya, tak kon nggo conto Mega iki men tadi ora apa ya, ora tergesa-gesa. Le nyuwara iki dinikmati, diresapi. lah mau wis dinikmati lho Yohan Ya iki pene lagi rada flu dadi ya oh wajar nek suarane rada mlebu ngono. pendak dino flu ya Eh? pendak dino kok flu ya Ora lagi 3 dina kok. Enggak. Ning tawangan nalintang wong bagus aku ngenteni marang mega ing ngoso kang mason takoke warpamu janji-janji kueling wong bagus semadhat rasa ning ati lintang-lintang ngewi-wi kang mas tresnaku sundul weyati dek semono janjimu disakseni rasa tresno Yening tawangan nalintang wong bagus rungokno tangi sing ati pinarong sarane ati kang mas ngenteni bulan datari Matur sembah nuwun Mbak Agnes sedaya pamundutan pun dipinangkani iki. sedaya sampun Dereng jane isih ana. piye to Si beberapa isih ana sing urung dipinangkani. Ning gandeng sing jeneng carane wong Madang nek kokean ya ora apik ning nek kurang isih krasa ngelih. Ning niki mengke tak bagine karo nek goro-goro. Nggih, semangke wonten Nggih. wekdal ten goro-goro. GR. Matur nuwun lajeng sing lesung sumenggung mengke kula pinangkani lak goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten Pak Lurah menawi kesesa badhe
Sare nggih nyuwun pamunten mangke saged mirsani live streaming. Streaming monggo. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Sampun matur Pun nuwun. ngegengaken. Samangke dipun lajengaken Nggih. wonten goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten kathah kalepatan kelajeng atur anggen gujekan dalu punika. Cih, Ndherekaken sami-sami. sugeng kuntur mugi tansah pinarengan Aku rahayu. wis ta iki. Hah? Aku wis. Udah. Oh udah. Lah mau Aku Ibu? nanti goro-goro enggak. Hah? Soalnya tuh kontraknya tuh sampai goro-goro. Oh, sampai gara-gara. Oh ya tak. Nggih toh, Pak. Napa limbuan, pun. Enggak tahu itu. Nggih, kontrakipun Nggih. sampai goro-goro. Oh, nggih. Dadi Ngaten. oh, nggih, matur nuwun. Kok aja ditundung toh. Oh, enggak lah, tak kira lah. Aku ora dikabari dulu kaya. Nggih, samangke Nggih. saran malih goro-goro. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Enggak. Kowe iki mbok ora ngono kuwi. Piye, Mas? Ayo neruske lakon. Ya. Wah, kayak Kurawarsa. Baris berbaris. Ya, kae sajake arep ngetutke Gusti Ndara Lesmana Mandrakumara arep rabi. Ya. Ya kaya kirim patika biasane sik apa kuwi. Heeh. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Ki Sena Nugroho. Wa ilaruhi Ki Sutana Hati Jogita, wa ilaruhi para punden dalan sak Nurwantara Al-Fatihah. Ayo Mas, terus ke lakone. Ayo. Iki kok kelambimu ireng-ireng ya ben aku ndelalah ireng kabeh kelambiku, yogane ya ireng kabeh. Ayo. Ana sing kaya telek cecak. Lah ngapa? Surjane ireng, jarike ireng kok ikete ana sidangane putih. Ha wis dadi telek cecak. Ora apa-apa. Ayo diteruske. Iya. Dindingi Mas. Ya. Mundur sang abate kondang sang ya prajurit pendheperi swara umyanggal parkurna posor tambur miang pepandhen tuhu talutak lir jala tian